Oke, monggo. Assalamualaikum. Ya, silakan masuk. Jadi ada apa? Jadi, Ini mau melaporkan Bapak Ibu guru yang sampai batas terakhir pengumpulan buku kinerja 3. Ini dari sejumlah guru yang ada satu guru yang belum mengumpulkan ini. Oh ya, siapa? Pak Andre di catatan ini. Oh, Pak Andre. Kalau gitu Pak Andre disuruh ke saya, Pak Edi ya, Iya. untuk saya konfirmasi kenapa kok sampai saat ini belum mengumpulkan buku kinerja 3. Oke, monggo. Udah, Pak Andre. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Nur panggil saya. Iya, betul. Silakan duduk, Pak Andre. Halo, Pak Nur. Ya, ini informasi dari Waka Akademik Pak Andre. Pak Andre belum mengumpulkan buku kerja 3, Pak betul? Iya, Pak Nur, mohon maaf. Saya sebetulnya tidak tahu informasi itu, Pak Nur. Kan sudah saya sampaikan di grup WA, Pak Andre. Iya, mohon maaf, Pak Nur. HP saya rusak sudah hampir satu bulan. Jadi banyak ketinggalan informasi sepertinya. Iya. Ya, terus solusinya gimana? Ya insya Allah nanti setelah terima gaji, Pak Nur, saya tak beli HP lagi supaya bisa update informasi dari madrasah. Ya, kalau gitu saya tunggu ya. Ji. Segera mengumpulkan buku kerja 3. Ji, Oke, siap, Pak Nur. terima kasih, Pak Andre. Ngapunten, Pak Nur. Iya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Andre, iki balik Bu Ida. Nyo. Halo. Alhamdulillah. Pak Andre. Alhamdulillah. Pak Andre untuk bulan ini. Alhamdulillah. Gitu. Sudah, matur nuwun sangat. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas, Opo? HP kula rusak ya. Iya, terus Ki mang mari diparingi Mbak Ida HR bulan ini tak gawe tumbas HP. Aku kok terno ya. Lho, wis oleh HR HP. Lho iya lah ya. Masyaallah. HP kula rusak, takut dadi seneni Pak Nur. Lah sampean njaluk HP tapi ojo saiki. Yo nek Iya. mulai sekolah. Iya wis terno ya. Iya. Oke, sip ya, Sun ya. Buan akeh, Ji. Sabar. Masyaallah. Sun ya, ya. Nggih, baik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo lah, Pak. Mantun bersih-bersih, Pak. Apa itu? Sampah bekas potongan dereng dibuang. Pun tapi pun mantun. Soalnya kok mikir ya, kenapa? Nggih, Pak. Bingung nih. Enten keluarga sing masuk rumah sakit. Tapi alhamdulillah pun enakan. Tapi mboten saged medal Lho napa? karena kirang pembayaran ya, Pak. Walah. Terus siapa? Aku iso bantu apa? Kula sambaten jenengan ampil arto, Pak. Pinten ya? Dengan 1,5 juta, Pak. Wonten. Ya wis ngene, wis gak usah ngampil, Cak. Ya, samenggo aku iki mang mari bayaran. Sakjane ono perlune, cuma wis sampean luwih butuh lah. Gak apa-apa sampean gua wis. Wis sampean go, Cak. Sampean pesani sik, sampean hitung sik iku. Bener ra iku. Matur suwun, Pak. Nggih, sami-sami wis muga-muga ndang waras ae. Nggih. Wis digawe. Pun, Pak. Nggih, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, Nang ndi? jare golek HP. Iya, Mas. Kurangnya Mas ditunda sih, Mas. Apa ditunda? Lah wong HP wong kebutuhan ya. Iya, aku jane yo dikani Pak Nur ya, kudu ndang duwe HP ketinggalan informasi ya. Lah wong arek sekolah saiki zamane daring, IT ndak IT. Butuh kebutuhan HP. Tapi iki mang dadak ono sesuatu, menit tak ceritani menit. Ya. Oh alah jeje, meneh ojo nyelih HP ku lho yo. Yo wis, aku tak tumbas dhewe lek duwe dhuwit. Ya wis, Ya. ya wis. Engko tak ceritani ya apa kasusnya ya. Ya wis, sing sabar Nggih. nek ono nang sajet ya. Oke, ah, sepurane sing akeh ya. Tak mantuk sik. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gimana? Andre sudah beli HP dengan Mohon maaf, Pak Nur, belum. Kenapa? Uangnya terpakai untuk yang lain, Pak Nur. Oh iya. Kalau gitu mari ke ruangan saya sekarang ya. Nggih, Pak Nur. Oke, monggo. Silakan, Pak Andre. Ya. Ini Pak Andre ada HP yang semestinya saya berikan untuk anak saya, tapi karena anak saya sudah diterima di pondok, sehingga tidak perlu HP lagi. Ini saya serahkan dan saya berikan Pak Andre. Monggo diterima. Pak Nur, tapi saya tidak ada dana untuk ganti, Pak Nur. Tidak apa-apa, Pak Andre, ini tidak perlu diganti, Pak. Monggo. Ini sudah saya siapkan untuk Pak Andre. Ya Allah. Monggo, monggo. Terima kasih sekali, Pak Nur. Oke, sama-sama. Masya Allah. Ya, sama-sama. Barokallah, Pak Nur, ya. Amin, amin, amin. Mohon maaf, saya ngerepoti Pak Nur selalu. Enggak apa-apa. Jadi kalau gitu, Pak Nur, saya nyuwun pamit, matur nuwun sangat. Oke, sama-sama. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah, seger. Iki kopine ya, iki kopiku. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah. Iya, aku lek janji nyeritani wingi, Mas, ya. Soal sing gak sida tuku HP wingi lho. Dadi wingi ku aku wis nampa HR teko Bu Ida. Ah, wis dhuwit tak jagak-jagakno gawe tuku HP, njaluk tersampean. Dadak Cak Yono moro, Mas, sambatan wong tuane loro, butuh dana gawe berobat 1 juta. Ya wis, Mas, dhuwit tak kekno. Eh? Sampeyan gawe nulung Cak Yono. Yo, ya apa maneh, Mas, awak dhewe, Mas. Duit ya duit, nulung ya nulung. Tapi nek sampean sekiranya saiki cek butuh gawe tuku HP, iku ya gawe nyambut gawe. Ngono lho, nyambut gawe karire sampeyan. Lah nek saya gawe nulung lho, terus sampean kate gawe HP-ne sapa? Aku HP butuhe. Cek iso tak tunda. Lah Cak Yono butuhe gawe berobat wong tuane. Ya. Terus aku eling, sampean lali ya ceramah Gus Habib iku. Berinfaklah, bersedekahlah di kala lapang dan sempit. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Adapun di antara tanda-tanda orang yang bertakwa kepada Allah, yang menafkahkan sebagian hartanya di dalam keadaan yang sarra wad dharra, dalam keadaan sempit maupun lapang. Ini perlu kita yakini bahwasannya dalam keadaan apapun kita tidak menunggu kaya untuk bisa sedekah. Ngono ya, Mas. Tuku HP kuwe. HP ne sapa? HP ku lek ngono, Mas. Lho iya, HP ku muni. Lah iku HP ne sapa, Mas? Ya iki, Mas, aku diparingi HP Pak Nur. Lho alah. Ceritane Pak Nur iku mundutno HP putrane, si enyar, dadak putrane keterima mondok, gak oleh nggawa HP. Akhirnya HP ini diparingno aku iki. Rezekine sampeyan. Nah, coba nyoto ceramah Gus Habib ya. Ayo, Mas, balik lek ngono, Mas. Hup, sik. Sampeyan kate lapo? Ya bayar kopi iki, Mas. Ojo sih, aku yo pengin sedekah. Sopo roh ya, aku sedekah esuk iki, engko bene iso bojoku anyar. Iya. Tak bayar kopi sik ya. Oh iya, suwun ya.